Kowe ora gagas kok, kowe iki ora ngerti sejarah iya Mas. Loh, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampean karo apa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja ngleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandane. Sampeyan iso gedhi angkrang sira tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mboyo sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses. Ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal, kene susah, tak cor, kene susah, tak naik toilet kabeh ya ming telek nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate wong sabar kok ora sabar ana ngene iki ora wedi rusak-rusak terus ya wis ya wis ya aja tok elek iki ya ajeng napa sampean arep pripun kula ajeng takon ngejak apa sampean wis rasa kekian gunung saiki ki Bali nun saiki ki Bali Bali piye ora samboyong Mendowo Bali kowe ora wedi karo aku kowe ora wedi karo aku yen nganti aku iku nesu ana para kawan tak glandang tenggala kowe mati salah sampean salah salah Mas pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa apa kowe pun arep sing gawe urip apa piye Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho Bismillah Tan samar pamareng sokma Sinok maya winayo inga Sepi sumim penteleng ing kalbu Pambukaning Parana Tarlen saking liyep layap ing aluyup Pindo pesating sumbeno sumusuping rasa jati Koko Prabu dereng antos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene sowanipun panakawan Petruk sumawono Bagong ingkang sowan wonten Projeng Amarta Koko Prabu jagat pasisan ing Bathara Wayah tur jagat kalersan Yai nanging dipun menapak-menapak no Petruk menika panakawan paduka Yai Prabu menika abdi Amarta mbok menawi Petruk wonten wigatos sanggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk Koko Prabu kasinggihan mekaten mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Amarta menika sajaipun ngemu wigatos Koko Prabu nggih Petruk sowan mon regari Amarta panakawan Petruk lha iya pun Kakang ya wis weruh yen Petruk wae genep tata kramane ngandhake yen to Petruk kuwi abdi negara Amarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama saiki sawangan to iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki lha ing ngatasé munggah kraton kok ming nganggo training nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi ora nganggo sarung ora nganggo kathok sak piturute apa pantes Kresna Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi ngentumanduk dhateng panakawan Bagong mekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong nun kok ora nganggo klambi ora nganggo sandangan kaya kakangmu teles e teles piye karena nggih nganu kudanan terus kula pepe lah niki wae dijakale Petruk terus langsung budal wontene nggih nganten iki karang wong ora duwe sinuwun mbapun mboten apa-apa sing penting kula niku ora colong jupuk kula ora tumindak ala arepa sandangan kula elek kaya ngeten sing wigati lak pokoke kula tumindake apik lho la iya aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama nggih nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandhani nganggo ingkang jangkep nun nggih ngestakaken dawuh Yai Prabu wonten timbalan Koko Prabu dumunten katimbalan nomor 100ipun Petruk dene sowan wonten negari Amarta menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae
Paduk Yai Prabu Kedang Legai Bawa Leksono nanging menawi namung bebudak banyu bening kawong tenan perut jauh ngamarto kedai pun Petruk dipun emutaken Koko Prabu kasinggian mekaten mugi keparung lenggah ingkang langkung merayogi ponokawan Petruk sawise satoto nggon mungadhep ngarsan ingsun padha rarjo sak praptaniro ponokawan Petruk nunamit pasang Kalimantabi tinebine ngiladeni dumawaing tawang tuwang lenepatno ing tolak manusinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung ponokawan kula menika namung batur kula menika namung kawula andhap panggenan kula mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun nyuyu Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk ponokawan ndak tampa pangestuku tanpa nono kula pundhinggo jimat paripin dayana ing kasantosan paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula iya ya ponokawan Petruk prayogakno lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjo sinuwun iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono ponokawan Bagong kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula iya Bagong prayogakno nun nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwan kula Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk pangestuku tanpa nono Petruk nun nggih kula pundhinggo jimat paripe ponokawan Bagong padha rarjo sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Bagong pangestuku tanpa nono ponokawan kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan ponokan Petruk padha rarjo sak praptamu pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk yo tak tampa pangestuku tanpa nono Bagong padha rarjo sak praptamu pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk yo prayogano nun nggih sampun mboten kirang prayogi Petruk dalem Den slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk yo pangestuku tanpa nono nun nggih Bagong dalem Den slamet tekamu pangestunipun wilujeng prayogano nun nggih sampun mboten kirang prayogi Ndara ponokawan Petruk Bagong padha rarjo Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya ponokawan prayogano ponokawan Petruk lan Bagong padha rarjo Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk iya tak tampa prayogano ponokawan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ngabdipun Petruk Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura. Sowan moning praja ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine yen pancen saka karepmu dhewe duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendoro? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur sa paduka Sang Nata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung ponokawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami suba sita langgah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo ponokawan. Mula diage matura Petruk matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi andados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika, Bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan, dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kali gareng kali Bagong tumuli suwan ngersaning bapak.
nanjeki apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi nduwe penginan, nek bapak kuwi nduwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong entuk gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi nduwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Barang kula matur kaya ngoten niku, bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya, Petro. Nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kula wargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti? Nun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungso. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong. Duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya, ponokawan. Aku momong mbahne Pandhawa. Wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa iki pepethinganing para titah. Pepetinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa iki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semana kondang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa apane mesti kabeh padha meri marang negara ngamarta. Iya pono kawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo mbiyen. Biyen kondang negara kebak katentreman, biyen kondang negara kebak karukunan. Ning saiki tontonen, kawula ngamarta sithik, mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang ratu gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah. Malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Mergo ana jarak ing antaraning kawula lan ratu gustine. Ratu gustine ora gelem nyaket karo para kawula. Kawulane ora percaya karo ratu gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Mergo wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sewijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petruk, nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar, Semar sing momong para Pandhawa kok gagal
sarta ora kasembadan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Sadrenge kula matur kata-kata kersanipun bapak, bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut dari geni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak mat sinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa dia dinia, ora ana rasa meri siji lan sijine anane mung padha tetunggalan manunggal. Sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki mbane kawula uripe kaya neng kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh neng Karang Kadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Limasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Mergo Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Mergo kawula kuwi ora perlu dinaiki dhuwit, ora perlu dinaiki brana picis. Ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pangarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pangarepe niku mboten sah diweni napa-napa. Pendenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara. Mergo wis rumangsa digatheke karo Ratu Gustine. Mila sowan pangersanipun sinau Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih ngelulusaken gegayuhanipun bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Limasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa? Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Ha wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabejiane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten apa-apa, mboten masalah. Langkung prayogi taren mergo menika menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sak mangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun matuk pun gatuk, Ndara Janaka ora matuk niku ya ora mlaku. Mula lima cacahe menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelimasada. Werkudara, nggih. Miturut panemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Ora usah kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe labuhan itu merap negara Ngamarta. Tur apa ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang Praja Ngamarta. Mbarep kakangku, ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro dalem den yen pancen bapakmu butuhke probeya aja metu saka bapakmu Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wonten Praja Ngamarta. Petro matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun Petro? Aku ya sarujuk Petro yen isih kurang probeya yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa sing wigati muga bapakmu kelakon penjangkane. Wah
matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werku, Ndara Sarujuk, Ndara Janaka Mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kebareng paduka tedhak dhateng karangka dempel minjang menapa menawi saking pamrayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing karangka dempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewoh kaya rasaku bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, sinuwun Ndarawati? Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun. Wigatine tanoleh kejaba nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Mongko rawuhin luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang karang kadempel Petruk. Gom, ha? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklus Timbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nunggu Bawaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur ah. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genake ndak ana rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok ter ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun pirsa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawu kula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek nang mboten mboten napa-napa, kula nyuwun palilaipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matura keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon? Larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun.
Nalindra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetho nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngestina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng riku enten Sengkuni, teng riku enten Durna. Niku menungso-menungso pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegeblo. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndorowati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndorowati. Iya, Panakawan Bagong, titising Sanghyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, da ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten riki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe, merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndorowati, digawa teng negara Ndorowati. Dinggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyane ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kedempel. Orang dia niat nopo-nopo. Pandhawa orang pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Ndorowati menggo tumbal wis to, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngaten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mang paringe Sinuwun Ndorowati, napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun, kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngaten. Apik mang paringke Sinuwun Ndorowati, napa apik mang paringke Bagong? Niku teng lambe ati sampeyan. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Ning nggih niku. Nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kedempel. Ngoten mawon. Ngantos-antos lho.
saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna menghargo apus-apus, wah sampean cilaka, yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maning jajalanan sekertane bawana iblis lanat. Eh, Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, ora usah sok gawe masalah. Ora usah sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi terus. Ponokan Bagong. Wonten dawa. Aku tak takon karo kowe gage wangsul nopi takonku ane Perdidis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lho ya Ponokawan. Ponokawan iki papane ngendi? Teng ngisor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 17. Ing ngatasé derajatmu iki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wiri kaya grojokan. Kowe wani nyes marang utom Ndurawati kuwi adik kula nang. Terus. Wah, aku diwangi terus. Aku suwe-suwe teratapan nih. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wonten, kula niku mung ngereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dipetha teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang. Maring ngake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku iki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat, dosa, Mas. Tak andani, dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet, kowe menoh. Untal jasmu sih sana. Kon ngewangi ora gelem malah meden-meden wis kowe cengok. Ala denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok kuwi ora. Eh, samane ngunane karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Punta Dewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten enten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula tatakon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dume dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo muni ya ombo ombonan cangkem ombo cangkemku kasih sero suaraku wong lho ora lho iki tenanan sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo mergo aku tresno karo adikku lanang terus kowe tresno ora karo aku nek kowe tresno kowe muni ya ngono iki terus men aku marem terus amoh oh setan iki ora gremu ning to ora. Kowe wani ngasmani Kyai Prabu Darawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Darawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar karo areng balon kayangan iki Semar iki derajate apa? Jawab aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampeyan wis ora ngajeni karo aku.
Sampeyan karo apa dadi Nalendra? Nek karo para kawula ngajenono, kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangune-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandane. Sampeyan iso gedhi angkrang sira tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mboyo sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku piro tok kon dadi tim sukses. Huh? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene susah tak cor, kene susah tak nei toilet. Kabeh yo mung telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar aku nang ngene iki, ora wedi ro sawa-sawa terus. Iya, iya wis, ya wis, ya wis. Aja tok elek iki. Iya. Aku melek to. Lah ya engko gampang. Tak go bengok-bengok sedelo wis teng krujuk e weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora, mangan urang. Oh. Glepunge tok. Ya wis ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki kowe Bali. Nun, saiki kowe Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang nang golo, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora nang tangane Baladewa. Apa kowe ponake sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang dindi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean membanggakan bahwa apa, Gong? Bahwa nenggala niku ampuh, niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ambok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalu piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong, berarti aku dipestekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nene Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, dundang bol kok ora gelem. Apa kon mundang boyok ngono? Dhuure bol. Dhuure bol jengkulmu ora. Cangkem ora. Wah. Eh ngono kok ora di karo Baladewa. Ora, kula mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa, Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estokaken dawuhipun. Para manusia ning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kandha karo bapakmu. Bapakmu iki kon niling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo jengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Amun Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Mm-hmm. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piye sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip? Mula sapa sing wani karo bapane kuwi bakal entuk hukum sing ora ora ana pangapura selawase urip. Siji,
bakal nampa rekoso uripe angka loro lawange kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawange kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nang ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ora. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Kaya aja sak kepenakmu dhewe ngonoake aku. Rada mundur sini, Bun. Iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya, Mas. Wis ngene iki ra wedi lu sapa-sapa. Karemu piye kowe ngonoake aku kaya ngono? Karemu piye kowe ngonoake bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonoake bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora basani karo Bagong. Monggo kudu nek kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Duwen pokoke kudu tak luweh seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing dok krep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Kuwi ora donge kok dalem nerangke ora. Merga bapak ki gandrung. Karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mah dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak iki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen iki di singetke nang Widara Kandang diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, bol-bol. Mboyo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani. Petengane apa meneh? Loh, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sak kaeng wesi wetengmu. Kowe genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disandel kok malah buka toko besi ra ya seneng malahin ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo, metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sebro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nate. Metu Jawa, gelandang negara regane ati pati. Ayo, iya, ayo. Kang samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana taren saking liyup layaping aluyup pinto pesating sumbena
Rama soping rasa jati. Om datan kamu sama jemputan kumpet sanggar sarung. Neno gantung sampun aliku semantan ki lora Petro semang lora Bagong ngemedal melajar-melajar wonten tapel atas negari ngabartu. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah bae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing ngatasi batur kok wani karo bendoro. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumahmu wis rampung masalah apa? Nyatane sing goleki awak dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tua, mbelani karo wong tua, mbelani Sinuwun Prabu Mandura kuwi dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak metuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Mergo pustaka Jamus Klima Sada diasta Prabu Kresna. Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" "Gelo, mesti gelo." "Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak. Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah." "Mripat sing lumrah piye?" "Semar ki nangis durung karuan atine sedih. Semarking guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." "Semar meng mesem. Ning atine kloro-loro. Petro anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta." Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka aku. Ora iso mitruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mitruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwe becek mati mbakane kowe urip rasa ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Tru. Mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arepa wis suwe nggone tumindak ala, raine iki duwe sasra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karunane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut. Bayi wingi sore ta, Tru?
Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoknya ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ya omong apa kau tak takon. Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Eh kok rasa dilangke? Dilangke le sir-siran. Oh, oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak ming telung perkara ta, Tru? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tua, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mula ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh, ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kang. Nek mungsuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye, Tatro? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa Ndoronto sino ngantem aku bisa ngudar liar ngelawan piye. Ngene weh. Saiki ngene. Engko nek ana anak Pandhawa Gatut Kacapa Tanjapa sino tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Aku senengane ngono kuwi kok ora. Ora ingin ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Heeh. Kowe nek kira-kira antasena apa garuk kecepot tur jatekan kene, arep mateni kowe, kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah, ya. Wah, iki aku seneng niki. Tadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong nih ya nyambut gawe. Ah, ya kokean madang bareng. Ah iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Buri kene, Gong, tak tunggune. Aku siap-siap kowe engko nek ketemu sapa wae takon ana arep mateni kowe, arep mateni aku. Aku jawilen tak ajake, Tru. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng aku. Tinutut dilamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ronanggana magawe gelari rawang wang ong Toto-toto gong, tak takon aneh, ngonek kira-kira mati nyawak diwi. Woy tak jawil, siap rasa kuatir, aku tak mikir jurus. Oh iya. Doronto seno, iya truk. Rawa meriki kok sajain awung duka yang ternopo den. Panjen kemono nyoto, woy tak takoni ngaku iya truk. Nge, kulom buten ajeng goro kali pepundin. Jernyatani pun sampean ini kok bendoro kulo, kulom buten ajeng goro. Truk woy tak takoni, nge. Kowe wani karo Siwa Manduro ya. Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Manduro,
Aku dikongkon karo Siwa Baladewa, kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bongo, aja nglakon dosa. Aku yang bakal mula soro karo kowe. Mula mapanu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangkene to. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandra padha karo kowe memirang marang pasur yaning para punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa, mongko manutuk tak bondo tanganmu tak krinco sikilmu Petro. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara iki, Tru. Wetengku lara bandi. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndhuwur-ndhuwure barang iki, Tru. Oh, apa? Waduh, tekan pulau ngati ya, Truk, rasanya. Asam lambung kemunggah ini. Ya, serasa mikir perno-perno. Kanannya koyong ini, kena mikir perno-perno. Asam lambung kemunggah, ternyata. Jangan ngomongan saya, Truk. Iya, iya. Nguna semari tak gebukan ini. Iya, iya. Siap, Lu Nino. Siap, siap. Manggirin, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo. Ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adil nek sampeyan niku nampa pelaporan ning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing luput sing pundi perkara Petro ajeng mangboto bandanen Petro ajeng mlebokke pakunjaran manglebokke pakunjaran mboten napa-napa mboten ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, dhuwur niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku mergo Bagong bilani karo bapak. Lho, bilani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaratnya Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus yang jimat klimo sodo. Ning teng riku pun nonton Sinun Dorowati lan Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyiun ngampil pustaka jamus klimo sodo kinarya tumbal wadaling negara. Lan iki dhuwur nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok niku napa? Onten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegeblok. Neng kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegeblok ngonten niku. Terus Sinuwun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungso ora tatanan. Bature kok wani wangsulan karo bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngayel. Terus Sinuwun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe, bapakmu ki wong melarat, ning gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo jengle. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngoneke Petruk ngoneke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelari bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak uneke, ya Antasena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah, padha kula ya nesu. Kula niku mergo di anak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek bab Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa, mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh, ngono. Nggih. Wah. Nek tak itung-itung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten niku lho, Piai Nom niku aja grusa-grusu ning dipetong. Belajar gelar, belajar gulung. Mana aja keseluruh dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tipe padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, karo watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Go sike, go sike. Wis rampung masalahe kok disikat. Weluh. Wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya.
sikat saiki Truk. Ora, ora. Iki mintanganku ku mlawi pun kena wetengmu kok. Tak ora nek jawel. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kulo entuk seneng-seneng? Sing tekan kene ora ming aku. Sinten Kakang Garukoco, Kakang Antorjo? Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukoco, Kakang Antorjo ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tingtrepku to? Ono kene, ndungkruke tak pacul sirahmu kene. Wong anggremune ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggre aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Rasa kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukoco, kowe aja mbales. Kowe manut wae. Atene mudhar. Truk Garukoco niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong, ya wis. Gungkune. Adan, kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara anu nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono kok. Ngono wae kok netel. Ah dhewe sing gawa malah ora wirawiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene nek kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garukoco wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangriyen. Nek sampean ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ra iso ambles bumi kok. Bagong kon gendruk lemah ping telu. Oh nggih, nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gendruk lemah ping telu. Oke, nek mung karo gendruk kok. Dang. Dune ning dune ora kuwi, kuwi ra gendruk lagu. Gendruk lemah ping telu. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo, Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Anggo nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu, Truk? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene Truk Garukoco, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ai ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Hei dindani Truk Garukoco nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, kok tak gedruke ping telu. Mendoronto sino judul ya. Otot yan gadot kaca kinon mapak kinon mapak karo suta teka pira kresna parta maneher parta maneher sakti nira ing ujaran wangwang semunggar cita ing Ndara Gathotkaca. Iya, Petro. Enten apa kok rawuh mriki? Petro. Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sumo Mandura ya. Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sumo Mandura, Gathotkaca, goleki ana menyang ngendi papane Petro. Yen ora gelem bali. Yen perlu sampurnakno Petruk wis wani ngino karo wong Mandura.
wani gawe wiranging para punden Pandhawa teko Drajati Petruk wani karo Baladewa. Petruk, nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa? Mula Gatutkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, benah awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pun ndak utak gembul dasmu dina iki Petruk. Ing Caca muntap lirik netap duka yayasinipe Netra kocak ngondar andir oh. Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus, niku wong tuwa. Sampeyan niku ora suno separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Punta Dewa Ndara Werku Ndara Janaka Ndara Kresdewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lha kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa lho. Iki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae. Lho iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo pateni Petruk, mak mateni. Lho sampeyan tak kokian gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang botol sirah kula. Mang botol, Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan iku satriya sekti. Satriya digdaya. Sampeyan tau ta dadi jedi teng Kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso ngrekoso ta. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi. Lho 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 ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampean ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatutkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatutkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan niku arep ratu, ratu ning jagat ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. So. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso no ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek-jewewek lho kowe wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus kelipat. Mabro, mabur. Ngambadir Gantara. Mm-mm. Wah, pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Tong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul?
Didomdil piye? Didomdil kaning aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gaya apa aku tak takon? Kowe mau ming nang burine terus ngayo tro ayo tro ming dolo pitha. Kowe genti nyambut gaya aku tak ngaso iki mingkari Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak wangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula e. Putula piye? Mbah Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya golek iwe kabeh. Masa? Heeh. Ula werna-werna. Ula werna-werna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandutan macan. Ober ula. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Heeh. Kowe gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore iki tok iyu banget, gue mlekar kok kaya penak banget. Ngene wangi goleki kowe, omong nek aku ra ono. Siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora sampe melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki, sampluki, Gong. Bapak keperanggul mungguing ayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar om kebapaknya mungguing ngaloko Ndara Antarja yo Bagong. Aku sing tekan kene. Kowe gatosipun? Goleki Petruk, kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ono. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Kok aku muni ora ono? Ora ono. Ngaku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ono wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti e. Jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Ngano liyane-liyane, liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragunia radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran. Petruk nang ndi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Iya. Ing. Lho ngopo dadak suluk barang? Ya men seniman e padake. Katriku mulung mangrempak ing baju. Magiri reru nang kono. Runang kono. Oh. Suluk ora pethoke kok. Yang penting wani.
Petro tak peneh ke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku wae, Jo. Lho. Kowe piye? Jenengmu apa? Antarjo. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang antar ngono piye? Businya enggak nanti. Ya sakar mulai mengundang. Ah, ngono wae manut. Petroi kakangku, Mas. Petroi masuk angin wae tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame pantine. Kowe ki duwe hati ora, Jo. Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungso apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak ngune-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe, wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo, ragu ya niki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngulo terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tono ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jiri-jiri. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sampeyan ae dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyo awakmu. Hargane mlonyo awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhen. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwon nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Anyoba piye? Matno. Waspadano. Waspadala. Kelapa aku iki nek nganti smurup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangan engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nang Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ora ketep-ketip? Paham ora kata-kataku? Ya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetho. Tengah-tengah epe-epe iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarjo meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok. Lho iki, Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Jo. Tok apake, Gong? Tak pusi. Kok suka kono kaya le bungok-bungok banter banget. Ae. Li ngapusi piye? Entah apusi apa-apa aku ki matno, abang apa ora? Loh, kok glelek duwe apa-apa abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge wek ngapusi kok.
Aku tadi kono percaya sajae apik-apik ku iso malih tenan tur ning bodayane apa. Mripate Antadasa yo mendelik-mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane yo. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngene anu. Wah, ampun tenan e. Heeh. Ya wis, hey, Petro. Ponokan bangun ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati kowe ae. Untung cekat-ceket tak Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya sini Petro kan nomporo ngeraming kan suka negara ngamarto gelandang nenggolo berubut melayu ah. Waduh Bagong mau piye ya monggo Bagong ini melayu raiso banter mergo pupune gathuk monggo suarane mak buk waduh mati kowe Gong. Lah mau melayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggolo. Dus. Modar kowe le. Loh. Iso slamet, Gong. Asem iki aku ngojek e. Loh. Ngojek? Lah ora iso melayu kok. Kaya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu, aku arep melayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, melayu wae. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip. Nyelip bediagang ora tata aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme tak anggo. Oh. Oh, to tak walek helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet yo, slamet. Yo bali yo, Gong. Hah? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus. Ah terus ngopo iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak muleh. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat, ingat. Mati utama langsung suwarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning suwarga, Tru. Ora usah ngliwet. Rasang godhok wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari-widodari, kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis. Mun modar wae ora apa-apa. Loh, jengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis rasa wedi, kowe tak sangoni gaman, Mas Wo. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kukur jasadmu tak go mulih karo bapak dipendem ning taman makam pahlawan. Iki Petro sing belani karo bapak. Dikai gendera. Kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Gong. Oh iya, santai wae. Wis dadi taman makam wis dipendem ning taman makam pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek. Yo men. Elek-elek yo men. Munggah ning kayangan. Heeh. Mandi ning swarga. Golena gaman. Hah? Golena gaman. Are ngopo? Are maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati e tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majune terus. Kok bendu? Apa? Milihmu apa omong? Sing ngono ndi iki tenggolo e. Yo, ganti. Aku memang kurang karo, kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewak iki ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah-cacah Baladewa. Heeh. Pres pres pres. Wis dadi suwalang-walang.
nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kayaknya bojoku ya. Heeh. Engko nek nganti aku telung dino ora bali, kon nyelameti telung dino tekan 1000. Aku mati, ngono bae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Kuwi iki perguruan tinggi lho, fakultas-fakultas. Kowe iki piye to terus sekolah tekan SMA kon ning kon mengkon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke juru ngono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ya ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Iya. Taman iki ya kon, taman yo gradi cengle bola dewa. Heeh. Tugel tel gulunge caca-caca. Iya. Mutilasi. Iya. Ayo, amuk Suramrata, Jayawrata. Imbang yen bocah-bocah ya iki grajiku tampan ana legane. Wah, harus main jajalan arte iblis larat. Menungso ora tataran. Walah dalah. Iki Petro nggawa graji iki oh iki. Ae susah entuke pokoke. Mung suwe nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake gunung jugruk skorasat. Iki tau tate kramas getihe Nalendra, Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping telu ra konangan. Walah setan, setan apa? Mati dening aku, mati dening aku. Ah, cepet.